Toro ya jagat pangestungkara mengko to dhisik iki ndak waspadake kaya dene sumitraku adoh saka panggonanmu pertapan Sukalima ya Sukapanca yayi Penemban Durna parandene kaingguri anak kulanang Raden Krendha Bumi. Pucuk-pucuk
Tonelo leprit gandil buntute kiso Kakang Prabu nami Sunda. Nadyan kula pun rayi sampeyan kula pun pandhita Drona nyadung dawuh kawula nok-nokon dawuh tinimbalan Kakang. Nadyan kula pun putra sampeyan. Kula pun Raden Krendha Bumi nyadung dawuh rawa. Yayi Panemban. Kena tak arani kita guna mboyo taun janur gunung kadengaren lah kok damar sasi. Yayi Panembanku Mbayana. Temeka munggah marang panggonanku negara Dandang Bumi. Semune ngemban wigati ana apa Yayi Pendhita? Pucuk-pucuk. Kakang Prabu nami Sunda. Leres. Enggang dados pangandikanipun Kakang Prabu nami Sunda. Dening wekdal samangke wontenipun kula pun Pendhita Durna soan ngabiyantara minggah wonten ing negari Dandang Bumi. Wonten bab setunggaling manah ingkang miturutipun kula menika ganjel jroning ati sanubari. Kira-kira bab perkara apa Yayi Panemban? Ngeten. Waleh-waleh punapa ing wekdal dinten samangke kula menika lagi duweni panjangkah kelawan gegayuhan. Panjangkah kelawan gegayuhan menika kala wau benjang tumapa ing perang sing sinebat Barata Yudha Jaya Binangun. Peperangane Pandhawa kelawan Kurawa ingkang kula gayuh menika unggulipun Kurawa. Uriwusnya kula menika nyuwun marang ngarsane Sang Hyang Kalaludra. Kurawa bisa unggul jroning Barata Yudha Jaya Binangun ananging wonten syaratipun. Syarate iki apa? Syaratipun kula menika kedah anglampahi Arabi malih utawi kula saged amboyong putri ingkang saking negari Malayapura. Putranipun Prabu Sri Kuncara ingkang nami Kusumaningayu Dewi Panca Hapsari. Mila saking menika Kakang Prabu nami Sunda, tebih saking panggenan kula pertapan Sukapanca inggih Suka Lima. Kula namung badhe nyuwun senjata pitulungan ugi badhe nyuwun pitulungan dhumateng paduka. Menawi paduka menika dangan ing penggalih. Kersa paduka menika ngamping-ampingi laku jantra kula kangge menapa? Mbok mangke jroning kula anglamar Kusumaningayu Dewi Panca Hapsari menika wonten setunggaling mengsah ingkang saklangkung bebayani. Bareng anginipun Kakang Prabu nami Sunda ngawekane bab perkawis menika. Kumbayana. Yo. Yen tenan kaya ngono kan dadi karepmu gamblang lawan terwaca, aja sumelang. Arep kaya ngopo kowe iki sumitraku sing banget ndak tresnani. Ayo bebarengan kan jeneng ingsun. Nanging supaya ora ngawistarane yen to ning mburimu iki ana panjenengan ingsun. Aku ngenteni ana ing tapel wates negara Malayapura yen to kowe butuh lawan tenagaku. Cukup keprok rambah kaping telu aku bakal teko ana ing arepku. Aja nganti kaya bocah cilik anakku ngger Krendha Bumi. Nuwun wonten dawuh tinimbalan Rama. Kritake Pradya Bala Yaksa saka madaning negara Dandang Bumi kirit lamprit burukan kimpul. Waton lanang nyekel gawan mangkat tutna laku jandaku kelawan Pendhita Durna aja nganti gawe kuciwani kelawan penggalihe Sang Panemban Durna. Iye, kestuaken dawuh. Muga-muga lungamu tansah agawe sumunar ning bumi iki. Budhala niki Kumbayana. Kencar
dukno laku jantraku anakku kendo bumi yes tak kenal Kanjeng Romo. Poncoh Apsari manuto kawan pun kakang Apsari Oh.
Mbokah Jagating Makliran gelir digelar minangka dadi srana ira-iraning jagat kang gumelar gelare warna putih putih iku mengku surasa suci rambyang-rambyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon ana peteng dudu petenging wengi ana padhang dudu padhanging awan suwrebata pitana panenggih mau pun dito ingkang kekuat dito sopurowo kewilangan sawiji adiliwi dosa wilangan 10 purwa wiwitan senajan kata titah dewa kasongan ing akasa kasongga ing pratiwi kapiting samudra katenggang samya hanggono raras nanging boten kadya adenging negari malayapura negara Malayapura negara sing jembar jajane gedhe mulu pametune kandel betenge dhuwur kukuse ado kuncarane sinten ingkang ngrenggani negari Malayapura jejuluk Prabu Sri Kuncoro kondang Nalendra kang berbudi bawa lengsana tresna marang kawula tasih tresna kelawan sepadha mandane ngurip nalika semana Prabu Sri Kuncoro kepareng linggah wonten ing kursi gading dampar kencana pinarak ing dampar tentu ingkang pinaripit ing kencana tinaretes nomor telemekan babat pramedani ingkang sinebaran sari-sari ginondo dene metawis dangu panulya rawuhipun pujangganing Kurawa Pendhita kang asal saka Padepokan Sukalima ya Sukapanca. Ingkang peparab Danyang Durna ya Kumbayana ya Pendhita Joko. Pendhita kang sugih jaya aji kawijayan kasantikan kanuragan. Ampuh jane mungkut siwane Durna ki aten-aten elek jail metakil. Praptanira Danyang Durna dikanteni kalian satra saking Banjar Junet ingkang kekasih Raden Harya. Duru sasono pamungkasin pananggilan kang adi saking kepatihan Regyana Pati Singa Pranjana bludak jroning penanggilan agung negari Malayapura jejel riel rapet pipi tumpang dengkul lenggai datan posloko yondoyong doyong pager pancak suci ning alun-alun jroning batin Sang Prabu Sri Kuncoro tuwa krasa tandha pitakon Danyang Durna rawuh ki ana apa sigra kebabar pangandika Sang Prabu Sri Kuncoro kelawan tata lair Nitya mantri sentra nomi
Hyang Sukma mestikaning bawala jagat. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng paman Pendhita Durna ingkang sampun kaparang rawuh minggah wonten ing penanggilan Malayapura. Ngaturaken pasgan panakrami katur dumateng paduka paman Pendhita Durna. Ujug lole-lole prigandhil bunduthe kisa. Anak Prabu Sri Kunchara pikantuk berkah pangestu paduka ing kula munggah wonten ing penanggilan boten wonten alangan setunggal menapa. Kula tampi asta kali kula pundi wonten ing mustaka mugia dadi cahya nur cahya mboten namung dawah sakonduripun anak Prabu. Katampi ugi dadosaken jimat paman Pendhita katuran pinarak lenggah kanthi prayogi paman inggih. Sampun boten kirang sekeca setunggal penapa anak Prabu. Semanten ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng Raden Dursasana ingkang sampun kaparang rawuh winantu saka Basuki Raden Dursasana. Gusti kula ingkang sinuwun pikantuk berkah pangestu paduka. Sumanipun kula pun Dursasana mboten wonten halangan setunggal penapa. Ngaturaken sembah sugeng kula katur dumateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula tampi asta kalih mugia dadi jimat mboten namung dawah sakonduripun. Nggih, kula tampi dadosaken jimat ugi sinuwun. Katuran pinarak lenggah kanthi prayogi Raden Dursasana. Nggih. Sampun boten kirang sekeca setunggal menapa Gusti kula ingkang sinuwun. Semana uga kaya dene Kakang Patih Singa Pranjana kula wonten dawuh sabda pangandika sinuwun. Taturi lungguh sing kepenak Kakang Patih ngestuaken dawuh sampun boten kirang sekeca setunggal menapa Gusti kula ingkang sinuwun. Samangke wangsul malih dumateng paman Pendhita Durna ingkang kados pundi anak Prabu. Saged kula wasani kita Gunung Mbaya taun janur Gunung Kadingaren. Lah kok damar sasi. Paduka rawuh wonten panggenan kula datan ngangge pawiwara sadiringipun semunipun gondol wigatos. Lajeng kinten-kinten wonten dawuh pangandika menapa kula nyadhong pangandika paman Pendhita Durna. Ujug lole-lole prigandhil bundhute kisa. Menapa sekinten samangke kula sampun dipun keparengaken babar wigatos sing masewakan. Sampun paman. Inggih. Korok walek menapa sowan kula wonten mriki dikanteni kalan anak kula pun Dursasana. Ingkang angka sepindah kula namung tuwi kawulijenganipun paduka Saputra Garwa. Gandeng dinten samengke sampun pinanggi sami dene warase sami dene slamete bombong jroning ati. Paribasan gunung gedhe mawon kalah kalau gedhene ati kula. Nah. Niku sepindah. Mekaten menika paman. Nggih. Dene dungkap ingkang angka kaping kalih. Saderengipun kula badhe matur ingkang kathah-kathah langkung rumiyin, kula namung badhe nyuwun pirsa. Sekedap mawon kula namung badhe nyuwun dawuh nyuwun pirsa. Lho perkawis menapa paman? Menapa leres menapa mboten bilih paduka menika kagungan putri ingkang nami Kusumaning Ayu Dewi Panca Hapsari. Niku napa leres putra-putri panjenengan Hyang Sukma mustikaning bawala jagat. Paman Pendhita Durna leres sanget menika anak kula setunggal setunggalipun ingkang sesilipun Dewi Panca Hapsari menika atmaja kula paman. Nah. Lho mangke rumiyin gegayutanipun gandeng jenengipun kali anak kula menapa kepareng kula badhe babar wigatosipun kula. Mangke mangke sekedap sekedap.
mustikaning pandita tama Garbudi bawa laksana ayo Purwa Madya tengani wasana sanangi kula badhe babar menapa wigatosipun kula dumugi wonten mriki Kang Prabu sing kunca nun inggih paman semangga kula tri paring pangandika wonten dawuh menapa semunipun kok wigatos sanget menika kados mekaten dewa sampun netepaken pangunen-unen kang sinebut Barata Yudha Jaya Binangun perang ageng ingkang bakal digelar wonten ing Tegal Kurukasetra perange Pandhawa kelawan Kurawa rebutan negara Ngastina Hendra Prastha sigar semangka lah kang mongko benjang titiwan si Barata Yudha Jaya Binangun kula niku kedhapuk kinarya dadi bata king para Kurawa saksine Dursasana leres Paman Pendhita Durna niku benjang titiwan si Barata Yudha bakal dadi bata ing Kurawa. Nah niku. Lah kang mongko dadi bata niku abot. Angger menang seneng langgar kalah bilai. Lara sanget paman. Saya-saya Pandhawa murid kula, Kurawa nggih murid kula ning tetep kula ngaboti Kurawa. Wong sandang pangane kula niku ditanggung kali Duryudana. Lha wekdal semanten kula menika nampi sasmita saking Gusti. Lumantar pasumpenan. Drona kelakon dadi bata Kurawa sing ampuh, tur dadi pendhita sing pinunjul. Mung syaraté kula kudu bojo maning. Bojo maning kula. Senajan nembe wingi kula biar nentengi malih. Ora apa-apa. Kula badhe bojo malih. Lah bojo kula niku estu lair tumusing batos sanes krentek kula piyambak menika sanes. Ning niki dapur Sasmita. Kok angger ora nganggo Sasmita nyung ora gelem. Ora. Lah kang monggo ingkang kula gayuh menika wanita sing tesi legan. Dijoli randa megah. Apa maning angger randa manak lima? Alah ora dadi. Lakang mongko Sasmita ingkang kula tampi calon garwa kula menika mboten sanes kejawen namung putra putri panjenengan ingkang asesilih Dewi Panca Apsari mila saking menika anak Prabu Goroh malek menapa sawan kula wonten mriki namung badhe ngebun-nebun enjang ajeng Jawa sonten kula niku badhe nglamar putra putri panjenengan kinarya dadi garwa kula saora-orane angger anaking ratu Kali mantu pendhita dadine Kuncara main saya oli pendhita Drona sapa sing ora kenal karo Drona Drona niku kondang pendhita sing berbudi bawelksana tresna marang kawula dasih tresna kelawan sepadha padane ngurip mulane wong desa-desa mesti kerep masangi gambar Drona ning kala mangsa gambar pendhita Durna kok malah diteki-tek kali tikus man aja sewenang-wenang kowe Dur aja warna-warna niku dato seringet cincita dinten samangi kula niku badhe nglamar putri panjenengan. Ana pandhit prakarya wangsit mendoko bae.
badhe nglamar, ora nggo sapa-sapa dilamar nggih kula dhawuh. Mulane tutukane kula tuli aos, Mbok. Lang langing driya mangomangongkong kan manilena tanpa kandin yen tantulo samengko sanget yahutama pucuk lole-lole bigandil bundu teng isa kawontenan kados ngaten. Dados kula menika badhe nglamar putri panjenengan kinarya dados garwa kula. Kinten-kinten kados pundi anak Prabu? Lho mangke rumiyin paman. Ulabing karsa kula tiri nyiram dumateng tirtaning kesabaran. Lho paduka nuwun sewu, rak sampun kagungan garwa. Kinaniki sasmita kula kedah ngrabi putri panjenengan. Lha niku kinten-kinten kados pundi? Jalaran menapa cobi dipun angen-angen menawi mangke saged kasembadan panjenengan kok kagungan putra mantu kula sengsaya kuncara asma panjenengan kondanging jagat negara Maloyopura Prabu Sri Kuncara kagungan pendhita ampuh jenengane Pendhita Drona. Nah niku napa mboten sekeco mangke panjenengan mesinipun mangke putri panjenengan badhe kula mulyaken. Paribasa nyuwun napa badhe kula sembadani watonajan njaluk tumuruning rembulan. Badhe kula sembadani. Pun samangke panglamar kula dipun tampi mawon monggo. Monggo dipun tampi. Aduh-aduh iwang sukma mesinganing balon jagat nyun pangapunten sak jeringipun paman nyun pangapunten sak jeringipun kula tampi mandara kantun panetepan dauping punang penganten lakang mongko paman pelenggan samangke ponco seno meniko bakal dugi wonten mriki namung bading rembuk kapan dauping punang penganten milanipun estu estu lahir tumusing batas nyun pangapunten mboten ateges kula menika nampik pengelamaripun paman pendhita dunung menika mboten nanging nyun pangapunten sampun kurumiyen kalan si ponco seno monggo sampun dipun ngertosi kalan para pendhawa kantun kapan dauping punang penganten paman nyun pangapunten dur dun kepriwe dur bali ngadasmu pucuk menapa kinten-kinten kula niku mboten salah pamireng mboten jan sampun dipun lamar kali ponco seno sampun alah pucuk wolong dur wangsul man awang sing wangsul kepriwe lah diakal akal mangko teka akal akal enak kone seneng wis keliwat saking malah dadi kaya kiye apa kurang gandena nyawangi foto tok ya kalakal mangke segedap oi sampun pagi to turno kalangkung
sangat kenyo loro bro yo budi yo yo mereka tekan kaget kaget kaya sinambring gelap dadane danyang durna dupi midhang tutur pangandikane sang prabu Sri Kuncoro yen to Dewi Panca Hapsari nyata-nyata wis dilamar kelawan Raden Sri Panca Senamanak Werkudara sing nomer gangsal kaya pinaking mantra gaib ora bisa kandha apa-apa surempasuryane tebah-tebah jojo tampil-tampil wentis ning kocap cinarita danyang dunungke pendhita ampuh mung kelakuane sing ala budi daya murih purunging pengelamane si Pancasena kebabar pangandika danyang durna utsuk mangke ulapi karsa kuat lindiram dumateng tirtaning kesabaran anak prabu mangke sekedap bangun jiwa ampun dasara uta bangsa santara watang wadop buka tuwa eta atoto mraku ayai wajiban kanggo gayo lu wonten menapa pamana mengke kring gendu-gendu rasa mangke Ile
sampun jember kalangane ya sura Kadil bundut yang kisah ulah pinggar sok bulan terinjiran dumateng tirtani kesabaran baper kamis maduka meniko sampun nampani panglamaripun Sri Pontoseno nopo sampun dipun penggalikan di meningi ngati sampun paman pun genah genah yakin gisais tu bakale Pontoseno niku dadi mantu panjenengan bakalipun kados mekaten nyatenipun Atmot Sunggulung nggih sampun remen dipikir dingi. Jane panjenengan niku ngertos menapa mboten asa mulane Pontoseno? Nggih mboten ngertos mamat. Nah. Tiang sregep srawung niku tambah pengalamane. Wong pinter, wong ampuh niku ora kudu nang wong tua. Kalamangsa bocah nom gilem yampuh menawi panjenengan dering pirsa sinten sejatosipun si Pontoseno badhe kula paling ngertos lho Pontoseno menika rak putranipun Werkudara niku bener ning anak sing tambahan ora mlebu maring kakane Werkudara bocah tambahan. Lugo kados mekaten paman dipun urut mawon. Anak Werkudara jarene niku wonten gangsal ning asline amuh papat. Setunggal Antarja. Biyunge niku naga gini. Niku anak Werkudara sing nomor siji. Niku resmi KTP-ne wonten mlebet kakanipun Werkudara. Menika Antarja angka kaping kali Gatotkaca biyung nyarimbi niku resmi niku resmi malah kok Gatotkaca sniki teng puring angka kaping 3 Antasena biyunge urang ayu niku nggih resmi mekaten menika paman nggih ping papane srenggini putranipun Werkudara biyunge Rekoto Mati. Rekoto Mati niku anak Sanghyang Rekoto Tama niku nggih resmi. Ning kancapa Sri Pontoseno. Sri Pontoseno niku sejatine putranipun Nalendra saking negari Giyantipura Sang Prabu Sridewa biyunge Sri Giyanti. Niku sasline. Ning niki bocah tambahan perkara napa bisane Werkudara seneng kali Sri Giyanti perkarane Werkudara niku nembe kemawon rampung merguru kalian Sang Hyang Dewuruci njaluk ngelmu rabi batin jajal dadi lananging jagat lah kang mongko ngelmu rabi batin niku supami seneng karo wong wadon ora kudu kembul sarma mung di batin tok rasane kaya wong temenanan kaya wong temenanan. Dadi ora perlu selingkuh. Sing disenengi mesti metengek. Mesti niku. Contone pengendange kula. Sapa-sapa didemeni blas ora ana sing gelem. Niku. Lah kok sapa? Werkudara niku njajal ngelmu rabi batin seneng kelawan putranipun Prabu Sridewa ingkang nami Sri Giyanti. Dijajal ngelmune barang dijajal ketemahan Sri Giyanti meteng bobot udah meteng goblok gerbeni barang lahir wujudnya Sri Pontoseno kenang apa diarani Sri Pontoseno Ponco genalima seno ini genang anak Werkudara ning niku orang mlebu mari kakane Werkudara orang anak belas orang anak parah legalitasnya orang anak orang legal orang anak mulanya diarani bocah tambahan jajal ke bocah ditakoni KTP nih mesti langka orang anak orang resmi nang negara beten kali drona KTP nih kulo onton lengkap niki KTP nih kulo
tercantum wonten KTP ne kula nami Drona Wijaya Kusuma. Alamat Sokalima. Dukuh Selarang. Kecamatan Sokalima, Kabupaten Irian Jaya. Provinsi Jawa Timur. Niku KTP ini bisa aja menang. Aja melu ngomong, menang bae. Omong biakan lah kalau sambil cek bae lah. Patak patusan gawe. Lagi mumet-mumet ngesuk tombok yang pira kok. Niku. Jadi niki pun resmi, niki pun resmi. KTP ini kula balik-balik Ponco Seno. Lah ngediten samangke kok panjenengan bakal nampani pengelamare si Ponco Seno saya-saya panjenengan duweni kreket duwe mantu Ponco Seno wirang panjenengan. Wirang, wirang, wirang. Duwe mantu ora kena identitas e. Ora dadi. Jal. Mangga dipun pikir, mangga dipun pikir, mas mangga dipun pikir, Allah mangga dipun pikir, Allah mangga dipun pikir. Lo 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 lo, duwe mantu kan kena ora. Kena diarani Ponco Seno nil kutian gelondongan anak jadah ong lahirnya bejadah rezeki ini orang karu-karuan iku mumpung dari ngelajeng penjengan iku ratu gung binan rotok kudune saora-orane ulih mantu pendita pendita Drona niku niku bakal ikun soro. Niki mungkin anggar penjengan dipun lajengaken kok bakal dedaupan putrane penjengan kalian Ponco Seno risa kahananipun golenggang sowan kan diseromo. Ponco Seno itu niki ayo ora dadi lah tabir tabir dirasani malah wong ngetek kadur bangsul maneh bangsul kepriwe langit kelap-kelap aton lergin sanging alis risang maming gandrung sabaran kang kadulu mukir moyak maik
Nyun amit kelaman pasang tabatene bina saking siku dendaning Bathara Kanjeng Rama. Kula ingkang sowan pun Sri Panca Sena, sembah sungkem kula bapa. Iwang sukma mustikaning balon jagat Panca Sena. Wis datampa puja-puji astutine pun bapa Tamanana. Kula tampi kula pun didadosaken jimat. Lungguh sing kepenak ngestaken dawuh. Sumengko pengawak bujro brol punang riwe onopo sajai gugup munggah kena madyaning penanggilan sedaya kelawau mus mundi dawu saking pangandikanipun Kanjeng Rama tuwin tiyang sepuh kula Rama Werkudara pilih wekdal semanten kula sampun ngelamar atmaja paduka calon garwa kula kusumaning ayu Dewi Panca Hapsari. Penglamar sampun dipun tampik nyoto-nyoto kusumaning ayu Dewi Hapsari sampun tresno kula nggih sampun tresno. Ing ajeng paduka sampun babar pangandika kantun netepaken kapan dhaupeng punang pengantin. Lah samangke kula sampun nembagan kelan Kanjeng Rama Werkudara. Bilih dinten ingkang badhe kangge jejer punang pengantin menika sampun dipun tetepaken. Mila saking menika Kanjeng Rama sepindah malih kula nyuwun pangapunten. Sanipun kados mendi menapa bab perkawis dedhaupan menika enggal-enggal dipun wiwiti menapa mboten cukup menika dhisik. Pripun paman tirampungi? Tirampungi. Tirampungi. Panca Sena aku Dursasana. Wah Dursasana. Yo. Dodo muntap lirik kenetap kumejot padon ing lati netra kocak ngondarandir idepnya mangala cakra Panca Sena kowe pangling apa ora kelawan punawa mboten pangling paduka menika Dursasana bener. Lho wonten dawuh menapa wa? Kula lagi wawan rembugan kelan Kanjeng Rama kedadak paduka menggak. Anggen kula rembugan wonten dawuh menapa? Cukup. Bab perkara penglamarmu kelawan jarine calon bojomu kusamaning ayu Dewi Panca Hapsari wurungna. Diwurungna aku sing ora trima perkarane apa? Dewi Panca Hapsari iki bakal digarwa kelawan paman Pendhita Durna. Kula dina saiki gelem ora gelem diwurungake. Yen nganti ora gelem urungake urusane karo aku Panca Sena. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Nganti kawicaksanan Panca Sena nggih. Brasla tekan jane nang jabat pun kajengi paman yon pangapunten wa Dursasana piye Panca Sena semok batok mata mloro ora ndedelok lho menungkak krama kelawan punawa lho kanggo apa aku mbasani kelawan wong sing kaya kowe penata arane wa Dursasana ki menungso senjabaning garis ora usah dadak melu campur urusane Panca Sena kelawan keluarga agung negara Malayapura. Perkaraan aku penglamar wis ditampa mung kari ngenteni kapan dhaupeng munang penganten. Lho kok gampang temen Dursasana bakal murungake sedhiaku.
wirang bebarang kaya ngapa mengko suraking jagat. Mulane ana tembung rawe-rawe rantas malang-malang tak putung bundira sembah dari bonggo tak rambungi. Sapa wis sing ngalang-alangi sediane Pancasena kuwi mungsuhku. Metu marang pagelaran coba ya. Bresna, gemengkin. Oh. Tak kendene ning pelataran Pancasena. Sor! Nyun pamit apa sing ati-ati Pancasena. Nggih. Kakang mati wonten dawuh. Ora mung iki kirimikan dadi grojokan anak wadon. Pon sabari mrene anak wadon. Jagat yo dewa Bathara jagat pangestuna anak wong ayu Anca Hapsari wonten dawu sabda pangandika Kanjeng Rama iki mawono kahanan sing elok lah kang mongko dina kapungkur sliramu wis dilamar kelawan si Pancasena anak Raden Werkudara. Lera sangat manglamar sampun dipun tampi nyatinipun kulongi tresno kalian ratin Pancasena medal semanten kantun ngerembak babar kawis kapan tau ping punang pengantin lajeng terus pundi Kanjeng Rama iki mau ono tamu loro siji paman pendito Durna pendito saka Sukalima gurune Kurawa ora kejaba nglamar kelawan sliramu. Tobat, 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 kula mboten purun Kanjeng Rama. Kula tresnanipun kalian Pancasena. Rembug durung rampung banjur tekane si Pancasena. Iki mau ora wurung iki mengko bakale dadi peperangan jalaran Raden Dursasana sing nyebut ora trima nglarak kelawan si Pancasena. Belakang mongko ing antarané penglamare paman pendhita duna kelawan Pancasena sing genah wis tak tampa ki Pancasena ning ngriki mengko paman pendhita Durna ora ana tembunge ora wurunga kriwikan dadi grojogan arep gawe kisruh mulane purba kelawan masesa ana tanganmu ngrekatus mengaten si sandamel kula badhe nyuwun bebono tawi kudangan Kanjeng Rama ya. Wis lumrah wong wadon bakal winengku kelawan kakung duweni kudangan utawa bebono wis lumrah jalukan mopo. Kula nyuwun bebono benjang titiwan cidau ping punang penganten. Kula nyuwun dipun kramasi mawi sarana tirta kamandanu. Dau ping punang penganten bakal dikramasi sarana tirta kamandanu. Lere sanget. Lanjur sing handarep ini Tirta Kamandanu ki sapa? Kula mboten ngertos, kula mboten ngertos. Ingkang mangku kula nyuwun kudangan utawi pepono kados mekaten. Saupamika Raden Pancasena ingkang saged ngawontenaken Tirta Kamandanu nggih badhe kula ladosi. Saupamika pendhita dunung ingkang saged kepeksa nggih tetep badhe kula ladosi. Oh kaya ngono lere sanget. Oh ya wis. Ngger kaya ngono jenengane wis ana papuntone Rembug. Kakang Patih Singa Pranjana kula wonten dawuh sabda pangandika. Bubarna maslakat.
metu marang pagelaran jaba ngripsa aja nganti dadi ajanging peperangan. Pisan ing antarané Pancasena kelawan barisan Kurawa. Babar kondo, sapa-sapa sing gelem daup kelawan anak wedok Panca Hapsari kudu bisa ngeningake tirta kamandanu saracrana kanggo ngramasi punang pengantin. Nggih, menawi tur kados mboten sedika ngestaken dawuh bubarna pasukan Kakang Pati. Oh,
Ayoko mapan batya ning awakku kok saking sajroning praja mapan samadyaning ngaloka ong paksara tambur menyang soleng pepandhara dene galudhak Gendira mewat tondo kang mawarna warna Pindha jaladri asri kawuryan Lulus Narjo kondure Sri Maha Prabu Sri Kuncoro Minggah wonten ing sanggara palanggatan ingkang dipun gayuh amung katentreman marang dumadi. Ganti kang winuwus sinegek ingkang murwing kondo gentos ingkang cinokro bawa. Nunggil papan sanes panggenan kelebet bebalungan ing lampahan. Ingkang manggen wonten ing pagelaran Jawi negari Malayapura. Nenggih Raden Dursasana ingkang garekap-garekap glandang lawan Raden Pontoseno geger nalika semana
Ponco Seno metunjo pole. Ayo le, papan jembar pakaran jopo le. Wondur satu nomen deku. Oh, bocah enten, bocah ora laras. Ponco Seno mandeg wo yo. Hei, hei, hei. Beres bae lah kesuwen temen. Mangke. Beres bae tur. Tur. Beres. Semangkang terus rusumbara lindu bumi kun jang kanjing kumaluthuk kuntur ketuk umop kang cala nidhi yen ton nyawang lawan dedeg piyadege wah jebles kaya nom-nomane wara kudara Ponco Seno kuwi wadur sasana arep ngopo Waning glandang lawan aku Ponco Seno kang lagi rembugan manggon ana ing kedhaton negara Malayapura wis ngene wae le ora usah ndatakake gunem tanpa guna mengko ndakan kriwi kang dadi grojogan geguyon dadi tangisan ponco-ponco terus asana nun bres bae bres lah kakek ngomong temen nggih mangke riyin wong perang nggih enten omong-omongane riyin Ponco Seno piye wae sing jenengane Dewi Ponco Hapsari iki pancen jodhone popo Panembahan Turna mula kang saka iku nek kowe ngeman kawan nyawamu kowe becik minggat to minggat nek nganti kowe ora gelem minggat saka papan kene urusane dede lawan sapa-sapa ning karo Dursasana walah kaken cangkem wong tuwa ora urus Anjung. Tur nun pres bae nggih. Kambyong man. Mati kowe le. Modiar. Wah. Oh, hot. Amro. Bat. Bat. Oh, bat. Bat. Hey. Hey. Ha. Hey. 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 Modiar. Hey. Mati yes. Yo jaluk tenanan diwangi
konco seno mati si tembojo elah elah aduh yung aduh yung aduh pusat aduh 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 pucuk pucuk lole lole berit gandil buntutnya kisok dursa sono dun dening ragamu nibani maring awakku wah mboten kanthi moho panjen sing jenengane ponco seno niku wong ampuh saestu maju mening dur kula tek ambekan riyin pisan-pisan popo bareng banturna majeng wonten ing peperangan agila ra untuk wingi bar opnam maring dokter kokoh bayu waji entong pitunge 500 pucuk pucuk nek mau ngadol bajang pucuk bajang pucuk niku akeh tunggale coba jenengan maju kari ponco seno kedinane pacak mesti ora dadi kawit mangkat bae aku wis duwe firasat sing ora apik dun pucuk pucuk ning ora papa sing jenengane wong tresna kuwi abot sanggane dur ini pucuk pucuk kaya ngapan ku ning nyong tresna karo sing jenengane Dewi Ponco Hapsari ah wong tua-tua kok ndadak karo bojo maning sampun sampai niku bojone sampun loro mboten niku sambojo malih wis kari ditata sing bener uripe iki sasmitaning dewa nek kudu sasmita sinyong ora wani-wani wong derajate mung pendemung mulane pitik ireng disembelih dur napa niku lunga bareng ora wali balung malam buten usah usah lah kaya dalang kuno bae ndatek balang balung siniki sampun kuno ingkang baku gambyong wani karo ponco seno mboten aku kadang-kadang heran karo kowe gunane apa aku ngebon kowe aduh-aduh tekan kene mau ngarep ora wani lah salahnya mau ngajeki kepepet arep asing sapa maning asing Duryudana ya meragate saya akeh apa maning asing Aswatama elah sengit-sengit ora lumrah nang tinggi mung isine gawane selop tok kucuk-kucuk kucuk gumune ora mati-mati gumune aku Aswatama kula pak bocah nusul ora usah metu lah. Terus pripun niki? Ah, kaya piye bae. Ki barang tek pikir-pikir anger mengko pol-pole perang gagale Kurawa yang arep entong-entong nawragat. Kersanipun nyambung prolog nang arep mau. Nyong duwe Sumitra. Ngerti Sumitra? Sumitra menika menapa? Kancak. Sing jenengane kancak ki best friend. Nggih, sinten? Nalendra saka negara Ndandang Bumi. Jejuluk Prabu Nami Sunda. Ngerti? Ya. Jenengane be Nami Sunda. Ya. Nami wis genah ngarani, Sunda wis genah ngarani. Dados menapa? Ya Nami Sunda kuwi. Berisik lah. Isine mung goyang-goyang-goyang-goyang tok. Kersanipun kaya piye bae? Angger cara wong gegowo aku wis krasa abot mulane sedikit demi sedikit arep tek selehno. Aku karo kowe dikancani ngayuh barengan-bareng. Njujuk marang tapel wates negara Malayapura merpeki kelawan Sumitraku Prabu Nami Sunda nganti Pancasena ora gelem murungake dadi peperangan gedhe. Isu bakal tak tutup nganggo tindakan tak gawe rame perkara iki.
Ih, manut. Jujuk wonten ing tapel wates negari Malayapura. Iya, iya. Anteni piwalesku Pontosen. Dan ana peningkatan gitu. Enteni bewalesku Pontosena. Ayo, wah Durasasana tak enteni tekamu, wah Durasasana. Kang Mas Pontosena.